Tak lelo lelo gamelane Kang Mas Muhadi iki lho le metit jan. Kang Mas. Gongsanipun menika le metit ngaten nika le. Jamanengo anakku cah bagus. Mbok biyongmu lagi lunga menyang kali nyangking popok kelawan beruk jamanengo ana Dah, koyo padha-padha iki lho adik-adik iki pengen nyawang awakmu iki lho. Ngantek direwangi ngatek jejer lho. ya engko nek wancine nak ya rono. Sik ya Nduk, Ibu tak nyambut gawe sik ya Nduk. Jan. Ada lelo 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 lelo. Jaman bicara nangis. Anakku sing bagus rupane. Yen nangis tak ilang baguse. Ndak kanjeng bisa urip mulya. Dadina putra kang utama. Ngluhurke asmare wong tuwa. Dadina pandekare bangsa. Wis menantu anakku. Langit dadari. Tak emban selendang badhe kawong yen nangis mundya ibu tak lelo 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 itu jamanang mangsa bicara nangis anakku sing bagus rupane yen nangis ndak ilang baguse ndak kadang bisa urip mulya dadina putra kang utama ngluhurke asmane wong
Matur nuwun sanget. Oke.